sing nyawer iki. Kesike to tak wacane sik kok. Den Bagus Sena Nugroho dalem sanget matur nuwun, sanget matur nuwun wis meng ngono kuwi. Lah kok meng matur nuwun, ado kono ado kene. Ayo ora apa-apa kok ya sesuk nek ade ngono iki bakal dijamu kok. Jamu piye? Kek cekoki. Lah ya ta nek jamu iki cekoki ya. Radian madangnya dicekoki. Aku sok mesake lho ndak karo cah cilik dicekoki kajane kok. Kaya penyiksaan ya, Nok. Ya ning ben gelem aku. Nek jenengan kok mah gelem dicekoki. Ah sing nekoki kowe pas kae. Aku ya manut wae. Cekoki ya, Pak. Ya. Asa duntir aku wis mengo dhewe. Iya.